Ora patut mapan mono taman kaputen, mapan mono tengah ngalon-alon Jonggrang. Kowe iki ora patut nang kene, terus tak junjung tak pindah tengah alon-alon ngesor wit ringin. Alon-alon lor kono. Wardianu kok malah kaya ngene-ngene. Aku mbok kapane? Tak junjung kono. Jonggrang. Meneng reca kok omongan iki ora itu. Mapan mono tengah alon-alon. Kaya sing ning nggir dalan kae. Ra ketoprak ra paten. Gareng elek, gareng elek, gareng elek, gareng elek. Hahaha. Waduh, tolong Mas nggon iki aja direkam Mas. Jatuh harga diri saya ngene iki.